Assalamualaikum, Ma. Waalaikumsalam. Mas mlebu ya pulsane. Iya, Ma. Makasih ya. Mas nyantuk. Guru rodo. Rodo ngantuk iki sapi. Nah, isi ning jupol iki. Ora aku seneng Mama. Sekelingan aku. Aku seneng Mama sekelingan aku. Iya to ya. Iya, seneng lah. Yo kelingan banget to ya. Aku ki donge nganu, Ma. Pengen duwe anak karo Mama. Yo karepe ben Mama kelingan terus karo aku. Yo, gede gitu. Tenan, Ma. Yo. Dedek ke. Tapi Seseorang sampai aku belum siap kok, Mas. Ayo. Aku belum pensiun. Ya toh. Siap seseorang sasunte. Ma. Suntik, Ma. Tetap suntik lah, Ma. Saya suntik. Tetap suntik lah, Ma. Ya. Yo, maksudnya kan Mama sih kelingan terus karo aku. Tapi memang selama durung duwe anak, Mama kelingan terus ke aku. Yo ora apa-apa. Karo ngenteni. Kelingan. Lah yo karo ngenteni aku pensiun. Karo ngenteni aku wis ora dadi RT. Ngono lho, Mas. Lah kepengin awon. Ya, Ma. Yo lah. Mama, sedeng ora? Halo, Mama ngerti ora? Apa yo ngerti banget. sing tak rasake, apa sing tak alami? Heeh. Tenan, aku ki dene ki kendala ben Mama. Iya. Tapi ora saiki. Iya. Aku tak nyelesaikan gawean tugas. Aku yang ngerti yo. Ayo, apa ngerti toh? Posisi. Yo ngerti banget, Nah, iya, terus seneng iki aku seneng karo Mama, aku seneng. Aku sayang karo Iya. kondisi kon awor iki durung pekan. Iya sayang. Yo, makane yo di dalan iki awake dhewe sering-sering dolan tenggon kehendak Mas. Iya sayang. Ya, Mas. Jadi pikiran ora jaga ora Iya sayang. rewoke karo curiga, ora direwoke karo cemburu, ora direwoke macam-macam, Mas. Aku ora. Yo, Mama wis ngerti kok. Yo, pokoknya sampai kapan aku sayang karo Mama. Iya. Ya wes, sehat-sehat dengan Mama. Amin. Sering bersyukur ya, Ma. Iya sayang. Sing paling penting sering-sering dolan ning kehendak Ma. Iya. Assalamualaikum ya, Ma. Yo, waalaikumsalam. Sayang Mama. Wah. Iya. Sayang Mama. Wah. Nah. Iya, ya.
Iya.